Terima kasih. Kadang pamirsa Susunan Budaya dereng ngantuk to Pak Bu? Dereng ngantuk nggih? Nggih. Poin niki acara menika mboten sah dipun penggalih pripun-pripun, kita nyantai mawon mboten sah sepaneng. Mboten sah sepaneng. Niki namung caos panglipur utawi hiburan mawon, ampun dikaitaken sing mboten-mboten. Dados anggap mawon niki hiburan kita nguri-uri kabudayan Jawi tinggalanipun leluhur kita sedaya. Dados ampun ngantos dipun kaitaken tentang hal-hal sing mboten-mboten kados wonten dupa kembang lan sak pinunggalanipun ampun dikaten kalih kemusyrikan. Niki namung anggap mawon menyang pengharum ruangan pun wonten lemenggalih. Dados kula pesen Bapak Ibu para rawuh linangkung Sohil Buhajat utawi Bapak Yai nyuwun pangapunten amit sewu mbok menawi menika kiprah atraksi kula izin rumiyin atau perwakilanipun Mas Yai mbok menawi menika mangke parewangan kawula nyun sewu kasarane Jawa niku jag-jagan teng tlatah jenengan linangkung wonten ing sak kiwa tekan mriki wabil khusus kula khususaken dusun Jogokerten linangkung jamaah. Lah niki kapuntenan momene pengaosan utawi akhir sanah nggih Armagedon teng koko sedasa mugi kula dongaaken sekalian Yayasan Armagedon kedepanipun lebih majeng lagi, lebih jaya lagi, berkembang pesat wonten ing masyarakat linangkung Kabupaten Sleman. Ngoten nggih. Sepindah tambah kaping kalih mbok menawi gandengan niku tesih wonten kaitan kalih jamaah pengaosan. Lah niki momenipun kan pengajian utawi jamaah nggih. Mbok menawi sak mangke parewangan kula niku saged jag-jagan terutama jamaah sedaya ingkang sami tesih mirsani linangkung wonten ing sak warga wonten mriki sak mangke niki kula bikak wonten sing kelangan niki kaitan ke agama nggih. Kan aku sajadah mbuh mengke peci sarung utawi klambi koko ataupun gamis menika kula saestu izin Bapak Yai linangkung santrinipun menika namung ngampil namung nyilih mengke sak bibaripun acara estu kula sak rombongan tanggal jawab munduraken lan nyukani tukon sabunipun. Nggih, sepindah malih kula namung nyukani panglipur saking rombongan Jatilan Dangdut Laras Guntur Manunggal ingkang mijil wonten dusun Balong Trimulya. Nyuwun pandungane Bapak Ibu sedaya nggih, mugi rencang kawula sing kula tali wonten ing laksa lebetipun rombongan tansah paring keselamatan dumugi sak paripurane acara atraksi punika. Amin amin ya rabbal alamin. Sepindah kula interaksi kusipun parewan kawula mbok menawi panjenengan anggipun paring pakaryan wonten ing sak kiwa tengen mriki sampun paripurna saged nyukani tandha kula dumateng sak rombongan linawung seksi santri mriki wonten ing Yayasan Armagedon mriki. Nah, niki sakenembe nyambut damel nyuwun pandungane Bapak Ibu sedaya dipun napa nggih rasani sing saya mawon mbok menawi sak mangke nggih napa sing dipun pendet kagungane jamaah utawi para kadang pamirsa mengke saged ngubungi teng Pakusban niki kula live YouTube teng IBS channel. Terus estu mboten dipun penggalih sing mboten sepindah malih setunggal guru ampun kanggo setunggal kawruh ampun ngisruh nggih. Makaten semboyan kawula niki namung nguri-uri nyamung nyukani panglipur utawi hiburan kemawon. Sepindah malih dumateng parewan kawula wonten ing wekdal dalu punika menawi panjenengan sampun anggenipun nyambut damel utawi paring pangaryan sampun paripurna saged nyukani tandha wonten ing sak kewotongan mriki awujud angin gerakan lan sak pinanipun sampun dipun suduhaken wonten ing sak ngajeng kawula linayung dipun sesaken kaliyan jamaah sedaya utawi para kadang pamirsa sedaya ingkang sami rawuh makembal manukan wonten papan mriki. Nggih. Sepindah malih dumateng parewan kawula wabil khusus sabar maksudnya saged ngori tandha dumateng kula panjenengan. Nah, niki tandhanipun anggenipun paring pangkaran jaran sami dawah
Niki anggenipun paripakaryan sampun rampung utawi sampun paripurna nggih. Bapak Ibu sedaya para kadang pamirsa budaya niki ajeng dibuka sakniki napa mangke? Sepindah malih sakniki napa mangke? Wonten sing muni benjang niku ndak sedukani Mas Yai kula. Nggih. Niki kali-kali kula buka niki mungkin setunggal babak malih terus wonten babak blendrong, babak ingkang sami napa nggih dipun antu-antu. Nggih monggo para anggota dipun kadang kru saged amberesipun beresi boteri-boteng menika perlengkapan kaged dipun singkiraken enggal-enggal kita bika. Menapa ingkang dipun pendet menapa ingkang dipun ambil wonten ing salebetipun kerobongan punika. Monggo Bapak. Bapak Ibu terus kita hitung sarang-sarang akhiripun bika kain kafan menika. Sasampunipun lepas talinipun. Mangke ngagem rasukan nopo menika. Nggih. Sampun. Go, kita hitung setunggal kali 3. Itu ajar kabeh. Lah yo ajar tiba lho, Mas. Assalamualaikum Nyai. Iya mohon aplaus yang meriah buat Laras Gunung Manunggal. Assalamualaikum Mbak Nyai. Kadang pamirsa budaya ngambali atur kawula menika babak atraksi sampun paripurna nggih ngemutaken cek ngemutaken dumateng jamaah sedaya linangkung Bapak Yai nyuwun pangapunten mbok menawi sak bibaripun acara punika kondur wonten ing griyanipun masing-masing ngraoske calan menika rukuh. Nggih niki ruko werni putih wonten bathikane pink kali ijo. Dipun foto sak menika mbok menawi teng lemari napa teng napa nggih lempitan. Napa teng nganggenipun tempat ibadah panjenengan kecalan wujud rukuh sak set nggih. Menawa sak mangke saged ngubungi
Yayasan Armageddon menapa langsung ngontak teng YouTube IBS channel menapa langsung teng menika pimpinan Jatilaras Kuntur Manunggal menika. Estu sak mangke kula sak rombongan tanggal jawab ngunduraken rukuh punika lan boten kesupen sak mangke kula sukani tukon sabunipun. Sepindah malih dumateng niki langkung ibu-ibu jamaah pengaosan utawi jamaah wonten ing Masjid Al Barokah. Mbok menawi sak mangke tindak kundur wonten ing griyanipun piyambak-piyambak ngraos kecalan menika rukuh awerni putih nggih pethak rindonipun pink kalian ijo kembang-kembang menika. Nek saged ngubungi wonten ing yayasan menapa teng paguyuban Jatilan punika. Mbok pilih mekaten nyuwun oplosipun Bapak Ibu sedaya kagem atraksi punika. Matur nuwun.